Sing do takon Mbak Anya miyomu durung dadi to. Iki lho Dik tak tileki. Ah. Ya Allah, wis kangen banget karo Wijen. Iki garek nyeting kok menake dadi lek Bali pokoke. Nah aku bengkel kene adem ayem recing salah tiga cedak saka ngomah garapane wis A1. Sing tak kenal pot ya iki to andalan iki. Kena siji lho iso ngasem jeneng barang Anya Dina. Terus kiriane sih. Tetap andalan Jang Ebi nyel. Bek bojoku wis dadi. Ah, wingi iki kurang apa ta jane kok dilebokke meneh. Iki lho wingi stumpane 10 no Ebi gijinget. Wah, langsung. Kenapa ta ya padha? Kenoci. Pas Sutri kudune padha kabeh. Kiriane ya padha iki. Jang Ebi. Hah. Iki lek putih iki kudune digugah iki. Wis tak omongi, Mas montore bojoku karo wekku dadine padha ya metune padha bareng. Iya, Mbak, tapi sing metu isih wis rampung iki, wekku durung. Terus lak pisan ngorinan kok. Ngono adik lain piye? Ayo lek beri tanginya. Oh, ayo tangi.